harapan akeh. Wis ya mene moto ngantuk gereja krek. Yang ini ki wis tanggal tuwek urung gajian, rokok entek, rene sing gawene kopi. Urip kadang kok koyo ngene. Ngene iki sapa sing disalahno? Bojo ra duwe. Nur penake ngopi ae ngajak Kang Nur ngopi. Kang Nur meneng iki. Mosok ya mene wis turu. Menungso kok ya mene wis turu. Wis leren nuruti penggawean rene enteke. Wis kopi ra enek, rokok entek. Wis tak kepuki pisan komputer e kok. Wis bar karepe bojo yo ora duwe. Nyambut gawe rino wengi rene lerene. Golekno sapa kean tinggal ngopi ae sowen. Woe Kang Nur, jancuk ya mene wis mapan turu. Ayo ngopi gone Yusri kono lho. Mosok lanangan ya mene mapan turu. Lanangan opo kuwi? Ngono jarene ngopi, seneng ngopi. Ya mene wis ning kamar ae. Kok ora tau metu kok kamar jajane nek opone nek kamarmu iku. Ayo metu cok. Ayo ngopi. Kok ngutek nang kamar ae. Oh iki maneh jancuk anjene kowe mau sore dijak metu ora gelem saiki wis dalu malah ngejak metu sing ruwet ki asine kowe lho wong kok ngelerem turun-turunane kowe kuwi janjane wong apa prongkalan aku arep turu ae aku rada masuk angin metu dhewe kono ngopi dhewe kono nek pengen dibadhok asu kuwi metu dalu-dalu dhewe kadek ning arep omah kuwi asune saiki akeh nyengi pisan ben dibadhok asu lek wis kowe Iki ki asik kan wong muring-muring. Ayo ngono kuwi sing gare cepet tuwek. Wong kok muring-muring ae, dijak koncone ngopi, malah muring-muring ae. Ayo ngopi, ben gak cepet tuwek, Kang Nur. Kok malah kok dijak kancane ngopi, sing tenang, sing penting ayo ngopi. Wis kita yo ki ra opo kono. Ojo ning kamar ae gari darah tinggi. Kok nek kowe mati sapa kancaku guyon. Krek kowe. Nang ayo ngopi. Budal saiki kita ngraup kono. Yusri wis ngenteni kono. Kopi ini wis awe-awe. Sing garai darah tinggi duwe kanca model koyo kowe cil. Iya, ngajak ngopi dino tapi ra tau bayari. Bolak-balik kowe ngajak ngopi. Ayo Kang Nur ngopi, tenang ae tak bayari. Tapi ujungnya bar ngopi ya kok tinggal ngalih aku maneh sing bayari. Bangkrut cil kancane model ngono iku. Ya nek mangane saiki ngono. Kopi tek rong cingkir gorengane 11. Kowe cilik pangananmu oke. Cangkrek kowe ajene. 1, 2, 3, 4, 5 tenang ae. 5 dino kas aku bayaran Kang Nur. Iki sik enek sisa duit. Wis to gek tang ayo budal. Ojo bulet ae kakek ngomong. Kopine Yusri ku murah, tenang ae aku sing bayari. Kopine Yusri ku wis kental. Banyune yo apa ora garai loro weteng. Dijak ngopi kok bulet ae kakek ngomong. Ngono semboyane kok sedulur ngopi selawase. Tapi dijak ngopi bulet ae sing ngantuk. Sing masuk angin. Taek. Janjane ki opo kowe wis gek tengah budal selak dalu. Ya wis tak turuti. Ora kanca tak tunyu cangkemmu kakek ngomong. Ya wis
bayari maneh. Bolak-balik yo ngono ae. Ditenono kowe nek mbok bayari maneh. Koko kopine gah aku bocah ngopi maneh. Ngopi ra tau gawe duit. Mbok kira warunge mbahmu apa piye? Koncone iki yo duwite yo mrepet-mrepet. Ya mbok gantian aja mbok angger budal tok. Ya wis tenono. Aku tak nang kamar mandi sik, arep raup sik. Dijuputen duitmu iku. Aja ngomong ae. Iki wih asik ngopi ning gone Yusri, ketemu Yusri. Wis kita raup kono. Rasa kesuwen tantene nang kene. Tenang ae, tak bayari wis to. Teranu bocah jancuk aneh. Wong kancane arep abang turu malah dijak metu. Cil, nek duwe karep wis kudu budal ae. Deloken ke kelakuane si Nur e. Dikongkon raup malah gremeng ae jeding. Wong dijak metu ngopi kancane kok angel-eran. Wong ngopi yo kare ngopi aku sing bayari, ngene kok gremeng ae. Kanca model opo? Oh, ditenono. Golek sampe kopi ora dibayari maneh. Sing wis kaya ngono. Kok sampe ora dibayari maneh ditenono kowe nek ngajak ngopi maneh. Wis, gawe budal ngajak ngopi ning ndi kowe saiki tak turuti. Kowe sing bayari lho yo, ditenono nek ra mbok bayari. Wis to, serasa kakak nemang. Wis kita ngayu budal, ku warung istri sila tutup. Wis ngayu budal. Kowe iki kok nek ngopi kok mesti nek kene ae. Janjane opo ora nek warung liya apa piye? Saben-saben ngajak ngopi kok mesti nek kene istri. Kowe nek suwe-suwe digapuki bojone sing polo ya. Bocah kok aneh-aneh ae. Ngopi yo ngopi, tapi serasa aneh-aneh. Oh alah yo Kang Nur. Sing aneh ke ora aku, tapi pikiranmu kuwi lho. Saben-saben kok pikire aku ki aneh-aneh wong wedok. Ning kene iki ning gone Yusri iki kopine kuwi enak, tur yo murah. Kopine kental, bandune iki mesti umep, ora gare lara weteng. Makane aku seneng ngajak rene. Siji maneh ning gone Yusri iki nek ora duwe duit oleh utang ngono. Paham ora? Oh, alah cangkemmu ngono cil jancuk anjene kowe. Bagi-bagi ngejak metu, butuhe mau golek utangan kopi. Bangkrut, suwe-suwe bakul cil. Wong kok iso ngono wae. Wis jarang bayari pisan arep utang. Bangkrut seri nek ketekanan pelanggan sing model kaya bocah iki. Oh, kakak cakep tak tapuki sisan malah. Wong kerja ngopi kok ngomong ae. Wis nang ayo mlebu. Nang ayo ngopi kopi. Sila srine turu. Ora sida ngopi mutiar awak dhewe iki engko malahan suwengi ra ngopi kopi. Wis, kono sering diceluk kono. Aku wedang jahe ae. Sing rada pedes aja akeh-akeh gulane. Rada masuk angin aku. Wetengku rada ra penak. Sebah rasane. Iling-ilingan jahe panas. Rada pedes gulane saiki. Pas sampe
keliru. Tak tonyo cangkemmu malah kok. Oh alah cok, jancuk. Nom-noman kok masuk angin. Mangkane to nek duwe bojoku dikeloni Kang Nur. Lah duwe bojo mbok tinggal kelayap ae nek bengi. Tanganmu kuwi lho, tangan kuwi tiba-tiba bojo tinggo ngelus-ngelus baduke bojo. Tangan mbok nutuli HP ya kelayapan ae ning grup Facebook. Oh alah yo wis kono kek lunga kono tak pesengne wedan cek. Oh malah mabuk muntah-muntah ning kene babar pisan iki. No, ngono-ngono aku kan duwe bojo. Lah kowe wong tuwekmu kaya ngono kok bangga jomblo ae. Kendang rapi kono sila rauman. Ben ora ngajak ngopi ae, ben ana sing gawekno kopi. Mosok 28 tahun mung mbok gawe ngoyo ae. Rugi Pak mulai nyunatne awakmu nanggap orkes, nanggap pengajian cil. Kendang rapi kono lho. Wong kok senengane mbek ning warung kopi ae. Oh lamimu aja nih. Tak tapuki tenan suwe-suwe. Wis to, tenono dilungkas. Aku tak rapi. Kowe sing dadi apa kae ning ngarane? Seksi yo. Seksi. Yo, tenono kowe nek ora Antara anak kecil. Kowe mau pesen apa? Lali aku. Pesen apa kowe mang? Wedang teh dicampuri jeruk. Panas apa nganggo es mau? Lali aku bocah omong ae. Wong cangkemmu ku yo nyetret koyo manuk bendet kok. Garai aku lali ae. Lak tenan to lali. Wong sing mbok eling-eling kowe kok ora pesenane, tapi bakule. Yo ngono kowe. Wong pesen jahe pedes sing panas malah dipeseni teh nganggo es pisan. Wis ngerti kancane masuk angin malah pesene es teh. Janjane kowe nalarmu waras apa ora? Wong dancuk tenan anjene kowe. Oh, yo. Jahe panas yo. Jahe panas apa ke mau? Gulone saiki rada pedes. Oh yo eling aku saiki. Wis eling sing santai slonten ana kono. Aku tak golek istri sih. Oke, serasa ganggu ning kono ae. Wis omongmu kono sing penting gedang pesen. Aku arep ning jeding sih. Wetengku mules. Yo wis gedang pesen kono ora usah omong ae. Yusri, piye kabarmu Sri? Oh alah yo kok tambah pesek, kowe tak sawang-sawang. Anu, aku pesen kopi ireng nganggo cengkir cilik, ora usah gula. Yo sing kenthel yo kaya biasane banyune sumep, ben ora lara weteng. Ambek jahe siji sing panas, sing pedes, gulane saiki kae pesenane Kang Nur kae. Wonge rada masuk angin jarine perkara ora dikeloni bojone. Yo Sri yo, wis jan pesekmu kuwi Sri, sira kuwati. Mangkane aku kerasa nangkar ngopi ning warungmu iki. Terus gombal terus tapuki parut cangkemmu pisan Kang Cil kok nganggere kowe gombal ae. Iki kok bar metu kok kene ketemu wong wedok ya digombali neh.
wong lanang iki ngono kuwi nek ora tau ditapok parut cangkeme ora kapok anjene. Ya wis apa kae mau pesenane kopi pahit karo jahe yo. Nyapa Kang Nur masuk angin apa bar kudanan. Ya wis tak gawene sing rada pedes. Ben masuk angin ilang sing kok Kang Nur iki. Ngomong ngono to, kok keroki bojone ngono. Bojone layap e paling kowe kuwi sing ngajak layap bengi-bengi cil-cil. Santai, ojo nesu-nesu. Jangan kowe kuwi sri. Nek nesu ngene iki tambah pesek. Ya tambah ketok piye ngono. Ojo ngono to. Gari aku mah mulih kok karo iku bari kok. Ya wis, kita digaweno yo yu. Kayak Mas Nur kayak kok mesakne kayak kok sira kumat masuk angin. Yo, santai di ning kono yo karo Mas Nur yo. Ya wis, kita digawene aja lali kopi. Nek cingkir cilik ora usah gula sing kental yo. Sing kental. Koyo esemu sing kental kuwi. Jene wong lanang padha ae gombal tok. Wis kono, tang luwih kono. Tang tak gawene. Kopi karo jene. Junggo bale. Kono. Kene luwih kono. Halo ora, kowe kuwi jajane pesen kopi. Apa goreng kopi sak deploke. Wong pesen kopi ngono ya kok mes setengah jam dhewe. Kancane sampe ngantuk ngenteni. Ora, yo bocah iki urung duwe bojo yo ngene iki. Nek ngerti wong wedok, ngerti bakul kopi polahe mepet ae. Yo ngarah Gusti. Yo alah yo sing sabar to. Wong yo pesenan iki yo rada ruwet pesenanmu sing jahe, sing panas, sing pedes. Kok jaruk cepet. Kae mau aku dikongkon pecah ning es batu karo Yusri. Yo sing sabar to yo. Wong kok ngersulo. Tenan terus no kowe kaya ngono Kang Nur. Gendang darah tinggi gendang modiar bongkok kowe suwe-suwe nek kok terus no ngono. Wong ki sing slow men, slow wis sing tenang. Ayo ngeteni kopine. Wis to, manut to, penak. Tenang dengkulmu melocot piye po. Metu sak metune ambek kowe kuwi wis ora tenang blas. Ora luput dikutake asu. Dipengoki wong maling. Ya mesti kowe kuwi nek ngajak ngopi mesti utang. Ngono kancane kongkon tenang kok. Wis kena kaya diombe iki kopine wis dadi. Aku wis ngantuk poli. Sesuk nyambut gawe isuk. Kowe penak mlebu awan iso turu. Aku kowe iki trayo jangkrik metu karo wayah. Koncone sesuk kerja dijak metu bengi. Wis nang kaya diombe tintene kena kaya mulih. Aduh mati aku. Cuk. Kopi urung kalung separuh wis geger ngajak mulih ae. Wis mending ngajak metu bocah cilik-cilik kuwi lho betah melek. Kowe kuwi wis kalah karo cecak ayamene urung ono sing turu kok kowe wong lanang ayamene wis sampe ngantuk. Ora cuk. Esuk maneh yo nek arep metu kuwi. Kowe sanggup permen sing oke gak ngantuk ae wong kuwi ora enek bojo kok geger ngajak mulih kowe ku. Ora telek metu pisan wis ora beneran belas anggere ambek kowe kuwi. Wis tak ayo malah kisruh kok awak dhewe.
Iki sapa ki sing bayari kopine saiki? Aku apa kowe? Kan sing bayari iki kopine. Teman-teman, aku wis tak batin nek ujunge koyo ngene iki. Wis sabar aku kelakuanmu cuk. Mas borak-balik wis ngene aku wis sabar. Sombong ae nek ra duit ngono wis gak nek bulet ae sing takut sapa sing bae. Padahal mau bulan po sing arep bayar mau. Anjane telek kowe cil. Yes, tak bayari. Oh, atas ora gablek duit geger kacak ngopi. Wis kono ngene ning jowo kono. Iku malah robot kowe kuwi. Hancur aja. Lah, iki koncoku yang ngono to, bro. Jam pengertian tenan nek kancane lagi kan duit. Tenang, coba gajian ketiaku ya. Kita saiki bayar nasi lah. Ngombe kopi loro ae lo kan cek mati cek kowe ngono yo. Ikhlas ora? Nek ra ikhlas ora usah LTS ora apa-apa. Aku tak utang Yusri ae nek gak ikhlas. Wong kowe sok ganti aku tenang sok nek gajian ganti aku yang bayari. Guys, nanti ning coba ya. Aja ngremenge gak darah tinggi. Saya malaikat seperti munyer iki. Golek wong darah tinggi nek cowok kapok nek muring-muring. Ya, nanti ning coba ya. Yusri, piye kabar yo? Apik-apik ae to. Iki mau piro? Jaiku karo kopine ucil mau piro iki mau. Wis dalu yo aku tak mulai sik. Oh, Kang Nur. Iya, Kang Nur. Piye? Masuk angin Kang Nur. Wis lumayan korong jahe. Lho, lah Kang Ucile mau nang ndi? Kok wis ora ening wonge. Kopine anu Kang Nur. Kopine 2.000, jahene 3.000. Dadine kabeh 5.000 Kang Nur. Iya Kang Nur, iki yo kayak aku ya arep tutup iki ya wis ya. Wis wae tutup. Suwun ya Kang Nur. Sesuk-sesuk aja ngapok neh. Wis ora usah takon Kang Ucil Yusri. Wis ngono kae angger bar ngombe kopi ya terus minggat. Wis pokoke kancane ini kena orang ngalah ya wis situ geger ae. Nek mau nuruti wis telungane sing waras. Ngalah Yusri. Wong anjene bocah gendeng, bocah pekok diapakno maneh. Ora kanca ngono tak cemplung ning kali berantas bocah kae Yusri. Ya wis iki ya duwite Yusri. Aku tak pamit dhisik. Wis dalu iki. Suwun Yusri. Walah, Kang Nur. Kok isone ibu ini Kang Ucil terus gitu lho. Lah iya toh, bocah kae iki bocah kepiye lho jane. Kok iso senengane bojo kancane ya. Tapi bocah kae ku asine yo piye yo. Senengane banjel tapi yo kadang kebatun nek pekok bocah kae. Lho aku kadang yo nek nyawang bocah kuwi yo kudu tak cemplung nek kali tenan Kang Nur. Untung kok bocah kuwi mbek pringisan, ora tau ngene, ora tau ngono takon kok gedhe iki kenemenan. Pokoke iki behjan, pokoke wong bocah kae. Ya wis Kang Nur, hati-hati ya Kang Nur, aku ya gak arep tutup iki. Suwun ya Kang Nur, sesuk mampir neh. Bocah pekok kayak kowe nyapo ning kono kuwi ning peteng-petengan kuwi piye kowe mulai
Mulai neng ndi saiki? Aku arep turu. Aku ngantuk sesuk mlebu isu. Nek kowe sik arep dolan sak karepmu kono. Kok nek mlebu omah ya kuncine kaya nek kon biasane lek kon elek. Boleh karepmu ora boleh karepmu. Wis aku tak mulai sik. Wah, kakak. Wis, sampean ndang mulih dhisik. Sampean sesuk kan mlebu isu. Kendang turu masuk angin ben ilang. Aku sik arepe tuku rokok potek blas. Aku engko arepe lembur. Gaweanku durung mari. Sesuk aku ben gak nubyak-nubyak. Sik yo, aku tak tuku rokok diruk ning warung kono. Engko sanggo lembur engko. Wis, sampean nang mulih sik gak apa-apa. Suwun ya. Kopine wis dibayari. Jan tenan. Sampean pancen ngeten rope. Ya wis lek ngono. Tapi kowe ora suwe to, nek tuku rokok tok to. Ya wis, pintune kok ora tak kunci yo. Nek kowe mung sedhelu tok, ya wis aku tak balik sik. Aku wis ngantuk balik iki. Ya, aku pek diluk tok kok, pek tuku rokok tok ning warung kono. Ya wis, pintune gak usah dikunci. Sampeyan tang turu ae. Gak usah dikunci pintune. Kok sampeyan turu, aku mulih. Pintune tak gedor-gedor, kok kowe malah muring-muring neh. Wis dalu malah becak pancung kok aku. Ya wis, sampeyan tang mulih sik. Aku tak tuku rokok dirut. Gaweanku sik numpuk ning omah. Ya wis, kek mulya kono, nang turu. Kita cepet waras. Ngantuk. Gawean sik akeh, moto ngantuk. Ancen ya wis dalu lur. Wis ya lur, cukup semene dhisik cerita dina iki. Cerita seduluran antarane si Ucil, Kang Nur karo Sri Pesek. Ya wis lur, sing penting seduluran selawase. Salam secangkir ngopi pekok. Aja lali subscribe channel YouTube Puke Wong Gendeng. Entenono cerita selanjutnya lur. Hati-hati yen tiba jenengmu sing dadi cerita. Salam seduluran selawase.